nuwun. Dereng dangu sarawuh paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Beri paduka kula ngaturaken pasgahan panakrami permagi. Mugi konjuk wonten ing sahandhap padanipun paduka Koko Prabu ing Dwarawati ingkang katemben rawuh. Kawula nuwun inggih Yayi Prabu. Dateng kadahat katedha kalingga murda sih panakraminipun paduka Yayi Prabu. Namung wangsul puja pangastawanipun ingkang ngaraka ing Dwarawati. Mugi katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Nggih, Koko Prabu. Kacadhung tangan kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paribih paring pangestu saking paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Mboten langkung mugi dipun sekecakaken anggen paduka pinarak lenggah Koko Prabu. Yayi Prabu kados boten kirang prayogi anggen kula marak wonten ngarsa paduka Yayi Prabu. Kawula nuwun. Paman Patih Harya Sangkuni padha harja sowanmu paman. Kula nuwun inggih sinuwun dhateng kapundi paring permbagi paduka ingkang sinuwun. Wangsul sungkem kula mugi kunjuk wonten ing sahandhaping pepada. Kawula nuwun. Paman Patih wis manira tampa tibas padha-padha sungkeming pekenira paman. Mbara prayoga anggonira ngadhep ana ngrasa manira paman Harya. Kawula nuwun kados mboten kirang prayogi anggen kula marak wonten ngrasa paduka ingkang sinuwun. Oh, lole somoran tituk ning dumpul wana dadi alas dadi wana njebepek wela pregantel buntut kisah dengan ana mripat yen dipandeng ora kuat. Dogrek. Kawula nuwun dereng dangu rawuh paduka sinuwun ing Dwarawati kula ngaturaken pasgahan panakrami mugi konjuk wonten ngrasa paduka sinuwun ing Dwarawati. Paman Penemban Begawan Durna sampun kula tampi paring perbaginipun sing ngandika Paman Penemban. Sareh ning jengandika satunggiling pendhita kula mboten wajib nyaosi pangestu namung wangsul bekti kula katur Paman Penemban. Oh inggih sampun kula tampi dawah sami-sami ndadosaken gembiraning manah paduka maringaken pangabekti dhateng pun bapa. Mugi dipun sekecaken anggen paduka pinarak lenggah sinuwun. Penemban Begawan Durna inggih kados boten kirang prayogi. Adisuni padha raharja Yayi Adipati Harya Sangguni. Iya Kakang Penemban wis tak tampa paring permbagi sing ngandika Kakang Rubaya. Taklimku katur. Ya wis tak tampa Yayi Adipati. Prayoga nanggonmu ngadhep. Iya kaya kurang prayoga wakni. Koko Prabu kula mboten kantun ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhaping pepada Koko Prabu. Yayi Karna wis tak tampa banget nrimaning pun Kakang pangestuku tampanana Yayi Ngawangga. Nuwun inggih sangaten pamundi kula saengga jimat Koko Prabu. Paman Harya dipun prayogakaken. Inggih sinuwun Ngawangga kados boten kirang prayogi. Koko Prabu Panyayah ron langking nyadhang tumurun ing riris
Satemah kejawan ing mangsa labuh hasreping manah kula. Upi kula nampi ing dados rawuh paduka Koko Prabu. Namung wonten kujiwanipun sekedhik. Karana rawuh paduka kula boten saged manembromo dhateng satataning nampi praptaning Nalindra. Hawit saking menapa karana Koko Prabu ingkang boten paring cecul langkung rumiyin. Menawi Koko Prabu paring dawuh langkung rumiyin, bari paduka tata-tata pekajangan wonten alun-alun. Hamedhuk titian krita kentara ingkang apantes. Sumawana kula dawuh dhumateng Yayi Banwati. Cacahe Saraka ingkang nemu Dede Sedah ingkang acampur Prabu Tirta ingkang hamawi raos. Saha kula dawuh nyawisaken Tirta Sindus Taman. Pinangka miciki dhateng ampeyan paduka Koko Prabu ing Ndhuwurawati. Ya jagat, ya Dewa Bathara. Yayi Prabu kadangipun kakang ingkang dahat kula tresnan. Dereng kasembatan pakurmatan saking paduka Yayi Prabu rumaos bombong raos sing manah kula. Eba-eba menawi kasembatan menapa namung semanten anggen kula mertinju dhateng negari Ngastina, duh Yayi Prabu. Panganggeg ping ngrokong Ndhuwurawati. Sowan kula wonten kersanipun Yayi Prabu menika tanpa beda kados kula wangsul dhateng negari kula piyambak. Ibaratipun kados maesa wangsul dhateng kandhangipun. Ingkang menika Yayi Prabu sanes candra menawa sanes warsa. Kapan Yayi Prabu mertinju dhateng negari Ndhuwurawati. Angi calana ewet perkawet Durgama Sangga Runggi kaagema wonten rasa paduka Yayi Prabu. Nggih. Kaluhuran dawuh pangandikanipun Koko Prabu ambuk bilih sanes wekdal. Bari paduka saged ngabiyantara sowan dhateng nagari Ndhuwurawati. Namung sasampunipun satata lenggah daya-daya kula badhe nyuwun dawuh. Wonten keparingipun ingkang pundi? Koko Prabu rawuh wonten negari Ngastina dinten menika. Yayi Prabu Duryudana. Sawanipun ingkang ngraka ing Ndhuwurawati. Ingkang sepisan mertinju dhateng kayiwanan paduka sumarambah para kula wangsa negari Ngastina. Kaping kalih kula dangung boten nguningan dhateng gumelaring negari Ngastina. Kados menapa bombong kaworan bingah rasa sing manah dupi kula nguningan dhateng suasana negari Ngastina sakmangke. Ingkang tetela saya tambah majenging suasana. Wewangunaning praja ingkang sampun dipun garap para narapraja ingkang sampun manunggal kaliyan bebrayanipun. Dene jangkep triwigata sing perlu Yayi. Sawane Ngarakapa ring Ndhuwurawaka tanah sanes namung kajawi anuhuni dhateng pamundhut paduka lumantar paman Patih Harya Sangkuni ingkang sampun rawuh dhateng negari Ndhuwurawati. Kados menapa kagiyating manah kula? Sareng kula tampi nawala saking Yayi Prabu ingkang dipunaturaken dening paman Harya Sangkuni. Sareng kula tupiksa suraos ing kintaka Yayi Prabu nimbali dhateng Rakanta ing Ndhuwurawati. Aduh Yayi, selaminipun kula gadhah kadang paduka katemben menika kula nampi timbalan paduka Yayi Prabu Duryudana. Kados kula gelak olampah kula sepisan dumugi. Kasesaning manah satemah kula mboten kabar paring parintah lan paring dawuh dhateng para narapraja. Mila mboten nama moka. Menawi sowan kula mriki namung piyambakan lan wonten ing ngandherekaken. Duh Yayi Prabu, daya-daya kula nyuwun dawuh. Menapa wigatosipun parang paduka miji dhateng Rakanta ing Ndhuwurawati?
hanjrah ingkang puspita warum kasiliring samirana mre sekarak kadung ngas kandanya maweh hararas arananing driya kaluhuran dawuh pangandikanipun Koko Prabu menawi ing mangke kula nyuwun keparingipun rawuh Koko Prabu lumantar paman patih ingkang kula kengken sowan dhateng Durawati wonten ingkang dados wikatosipun Koko Prabu sanget penyuwun kula dhateng Paduka Koko Prabu keparenga paduka kersa malih alam wondene kula matur mekaten Koko Prabu wiwit rumiyin mila paduka mung tansah cecaketan kaliyan para kadang-kadang kula Pandhawa nanging inggih wiwit paduka cecaketan kaliyan Pandhawa kula tingali mboten wonten bebadenipun menapa-menapa malah kapara-para Pandhawa sami nilar dhateng kasusilan katitik sampun marambah makaping paduka dipun kengken kaliyan Pandhawa ing atasipun paduka menika kadang werda sanget anggenipun para kadang Pandhawa mboten ngaosi dhateng jejering aspuh inggih paduka Koko Prabu ing Durawati mboten namung cekap dipun kengken malah keporos asring tetombok kaliyan para kadang Pandhawa ingkang mekaten kula sampun kajihna menawi para kadang paduka Pandhawa mboten ngaosi dhateng Koko Prabu nyepelekaken dhateng paduka Koko Prabu sanadyan paduka menika lair patos lila nanging Duryudana ingkang sanget mboten lila menawi paduka Koko Prabu dipun celekuthak kaliyan kadang Pandhawa kula sanget lingsem nyemarapi dhateng tumandanging Pandhawa anggenipun tansah andamel turangga kaliyan Koko Prabu ingkang menika Koko Prabu sanget-sanget panyuwun kula dhateng paduka Koko Prabu
ingkang supados Koko Prabu Kasdewa pisah kaliyan Pandhawa sampun ngantos Koko Prabu makempa kaliyan Pandhawa wiwit dinten menika Koko Prabu kula suwun tetunggilan kaliyan Kurawa makempa kaliyan para Kurawa Koko Prabu ingkang sanget kula waosi Koko Prabu ingkang sanget kula bekteni kapareng paduka lenggah wonten Ngastina pinangka dados pepayungipun Kurawa Koko Prabu inggih namung paduka ingkang dados kitabing Prabu Duryudana sakurawanipun pisan kula mung tansah ngluhuraken dhateng paduka Koko Prabu babar pisan kula boten lila paduka tetunggilan kaliyan Pandhawa wonten ing mriki menapa ingkang dipun kersakaken kula tumuli badhe ngaturaken kunjuk paduka Koko Prabu astuning manah kula namung tuhu bekti kaliyan paduka Koko Prabu mumpung kula tasih kiyat mumpung kula tasih jumeneng nalendra menapa ingkang dipun kersakaken namung kantun aba kaliyan kula mangke kula ingkang badhe mujudaken sakathahing pundhutan saking Koko Prabu Yai Prabu Duryudana Rakanto ngaturaken sanget agenging penuhun ingkang tanpa upami penayaya kejugurukan wukir sari keblabaran samudra madu bingahing manah kula semanten penganggep paduka dhumateng ingkang Raka Ndwarawati ngantos keladuk pengendikanipun Yai Prabu ing atasipun kula namung jalma limrah parandene dipun anggep kitab kalian paduka Yai Prabu Duryudana inggih semanten kala wau nedahaken kasok ing katresnan paduka dhumateng ingkang Raka ing Ndwarawati supados kula lenggah wonten Ngastina pinangka dados pepayungipun Yai Prabu Duryudana sakadang Kurawa kula badhe aba menapa kemawon Yai Prabu badhe mujudaken duh Yai Prabu nyuwun pangapunten kula menika ngantos sampun apal adaan ingkang sampun ate kelampahan menawi wonten tiyang kang nyungga-nyungga rumiyin wonten tiyang ngaturaken bebingah ingkang kathah langkung rumiyin menika adaanipun wingking sok wonten menapa menapanipun Yai Prabu mboten perlu mengkewet perkewet menapa darunanipun Yai Prabu paring dawuh welas dhateng kula mboten lila menawi kula pinangka dados turangganing Pandhawa Yai Prabu lumaos lingsem nguwuningane dhateng tingkahing para kadang kula pangruwatan ing atasipun kula menika kadang werda namung dipun kangken kemawon kan para kadang kula Pandhawa Yai Prabu ngatingal wonten sandining karsa mugi kababarna dhumateng Kang Raka mboten perlu mawi tida-tida Yai nggih kaluhuran dawuh pangandikanipun Koko Prabu menawi atur kula menika wau mawi pamrih namung pamrih kala wau mboten wonten malih nggih namung badhe ngluhuraken dhateng asmanipun Koko Prabu ing Ndwarawati. Inggih kados pundi Yai? Koko Prabu mboten badhe kekilapan binjang badhe timbul jangkaning jagat ingkang sinebat Bharatayuda Jaya binangun.
isining Barata tanah sanes namung kajawi yudaning Pandhawa kaliyan Kurawa. Waka Prabu, kula kathah petangan nawi minjang tumapak Barata yuda taratamtu Kurawa padhi pikantuk kamimpangan ingkang sakelangkung kathah. Angeh lamun Pandhawa badhe mimpang kaliyan Kurawa nitik saking kathah ing jiwa menika kathah Kurawa tinimbang Pandhawa. Wiwit kina makina mboten wonten lelampahan ingkang sekedhik badhe mimpang kaliyan ingkang kathah. Ingkang menika Koko Prabu menawi benjang tumapak Baratayuda purnaning Baratayuda kula pikantuk kemenangan. Koko Prabu kula suwun lenggah jumeneng nata wonten negari Ngastina ngentosi pelenggahan kula. Ndhurawati mboten perlu dipun agem malih. Wondene kula sakatang cekap badhe lenggah negari Ngamarta pilaraning sawargi Pandhawa ing benjing. Menawi perlu Ndhurawati Ngastina dipun dadosaken setunggal kagem kamuktenipun Koko Prabu. Kula trimah nglenggahi damparipun swargi Prabu Puntadewa kemawon ing benjang. Yai Prabu ngaturaken sanget aging penuwun ingkang tanpa upami kepareng paduka badhe amiwahipun Kakang Ndhurawati. Paduka njagekaken ing benjang Baratayuda Yai Prabu sakatang badhe menang tanding kalian kadang kula Pandhawa Karana. Nitik saking kathahing jiwa kathah Kurawa katinimbang Pandhawa. Kula ugi ngakeni Yai Prabu wiwit kina makina dumugi sakmenika. Mboten wonten lamakipun ingkang sekedhik badhe menang kaliyan ingkang kathah. Menika menawi dipun tingali saking tata gelar Yai Prabu Duryudana. Sasampunipun kula tampi panyungga-nyungga paduka Dumateng Ngraka Ndhurawati. Nanging sakmenika ugi babar pisan kersanipun dipun sekseni dhateng para Kurawa mumpung taksih jangkep. Menawi Kengoraka tasih jejeg anggen kula ngadeg tasih kiyat gumlawat mentang langkap kula babar pisan boten badhe nampi dhateng peparingipun sok sintena kewala kajawi peparinging Gusti kang akarya jagat. Menika Yai Prabu. Turta menawi kula manah ing tata lair Yai Prabu badhe nyekecaken ing Naraka Ndhurawati. Nanging menawi kula raosaken tetila paduka badhe andhedher wisa dhateng kula. Paduka badhe nginumi racun dhumateng Naraka Ndhurawati. Saha malih Yai Prabu Duryudana. Jagat menika mboten badhe tentrem selaminipun menawi tasih wonten manungsa ingkang bebudanipun kados paduka Yai Prabu Duryudana. Nuwun sewu menika. Nuwun sewu Yai. Paripeksa kedah kula aturaken mekaten. Karana kirang pertites anggen paduka paring dawuh, kirang tumata anggen paduka paring sabda. Kula menika sanes lari alit, Yai. Awon-awon kula menika ratu. Awon-awon kula menika asring sinembah dening para bebrayan negari Ndhurawati.
Kula menika satunggiling manungsa ingkang boten wuru dhateng pelenggan. Kula menika saweneng titah ingkang boten wuru dhumateng kanikmataning donya. Kula saweneng titah ingkang boten wuru dhateng panyembahing sanes. Saha kula menika ratu ingkang boten minggah ompakan. Yayi Prabu Duryudana. Paduka namung tansah gegadhang benjang supados dados Bratayuda. Kula mboten nama badhe ngilani dhateng dadanipun Yayi Prabu ngepel mestakanipun Yayi Prabu. Nuwun sewu menika. Menawi kelampahan paduka badhe tanding kalian para kadang paduka Pandhawa menapa ingkang badhe dipun angge mimpang tanding kalian Pandhawa Yayi? Benjang tumapaking Bratayuda menika ingkang badhe dipun taliti mboten kok perkawis katahing jiwa menika sanes. Benjang wanci dados Bratayuda ingkang dipun pigunakaken namung kadigdayan mboten saking katahing jiwa. Sanadyan to kathah jiwaning para Kurawa. Ananging menawi pancen boten kesinungan kadigdayan, Yayi Prabu, sampun to ingkang dipun tandangi Pandhawa. Nembe kabentu sing rata. Ing mriku kula kinten badhe parating lalis wonten ing Rananggana. Nembe kesampe tralening gajah. Kula kinten badhe kamtaka wonten adyaning Rananggana ingkang menika Yayi kula nyuwun kanthi sanget dhateng paduka Yayi Prabu mbok sampun boten perlu ngajeng-ajeng dhatenging Bratayuda. Monggo keparenga menggalih Yayi. Tiyang perang menika menawi menang ya bakal dadi pindhang, menawi kalah mesti bakal dadi rempah. Menika mboten kenging mboten. Turut malih para kawula paduka sampun jeleh dhateng pasulayan, sampun tuwuk dhateng memengsan. Yayi Prabu ingkang dipun gegadhang para kawula ing Ngastina benjang menapa supados saged gesang wonten samadyaning alam adil kaliyan makmur. Adil kaliyan makmur boten kelampahan badhe dipun kenyami menawi boten kanthi sarana mangun karsa bangun praja. Mongko sangunipun tiyang bangun mekaten kedah manunggal cipta rasa karsa lan karyanipun. Tanpa manunggal, tanpa rukun, kula kinten badhe gagal, badhe wurung. Nggayuh saliring reh menapa kemawon. Yayi sampun sangat-sangat anggen paduka gething dhateng para kadang kula Pandhawa. Sampun sangat-sangat anggen paduka beburu sengit dhateng kadang kula Pandhaputra. Menapa dosanipun Pandhawa, menapa lepatipun Pandhawa? Yayi Prabu paring dawuh maos ling semnguningani dhateng tingkahing Pandhawa anggenipun tansah kengkenan dhateng kula. Ing ngatasipun kula kadang werja. Yayi, sedeng kula ingkang nglampahi kemawon boten isin. Sedeng kula ingkang nglampahi menika boten wonten raos menapa-menapa. Paduka namung kantun mirsani kewala kok dadak mawi tembung lingsem. Paduka paring dawuh Pandhawa tanpa duwe kasusilan. Menika estunipun malah kewalik menika Yayi Prabu. Kula kinten ingkang boten tepung dhateng kasusilan menika sanes Pandhawa nanging malah Yayi Prabu Duryudana piyambak buktinipun menapa? Menawi paduka menika lair batos tresna dhateng kula, bekti dhateng kula, ngaosi dhateng kula. Kenging menapa kok dadak paduka kengkenan kalian Patih Sengkuni mboten paduka piyambak ingkang rawuh?
Menika menawi nitik saking kawontenaning tata gelar. Estanipun sanes Pandhawa ingkang nilar kasusilan. Kula kalian Koko Prabu Mandura menika sepuh pundi? Sepuh Koko Prabu Baladewa. Menawi kula dipun kengken Pandhawa asring angsal damel mboten ate wangsul nglenthung. Nanging sareng Koko Prabu Baladewa dipun aturi dhateng Ngastina. Dipun kengken Yai Prabu Duryudana. Lepatipun kapuri mala karamaken inggih kapuri nyongkoki wong sawangsul mekaten nanging kala menapa nate kedadosan. Namung kewirangan ingkang sumandang Koko Prabu Baladewa. Monggo keparenga mitang ya. Dasaripun kula menika sampun purun dados pengawakipun Pandhawa. Mila kula nggih lair batos lila lah gawa manah kula dipun kengken kadang kula Pandhawa. Saha kepareng nguningan Yai. Sampun marambah makaping para kadang kula Pandhawa labet dumateng Yai Prabu Duryudana. Pinten-pinten gegeran negari Ngastina sinten ingkang saged majaraken. Namung kajawi kadang kula Pandhawa. Wiwit jaman Surya Kencanan Prabu Surya Kencana lumuruk dhateng negari Ngastina sinten ingkang saged mangsulaken inggih namung Janaka. Nalika Harya Benggala ratune gajah ngluruk dhateng Ngastina sinten ingkang mangsulaken inggih namung kadang Paduka Yai Werkudara. Ngantos dawuh Paduka pikantuk Yai Banowati sampun wonten permadi kula kinten gagah mboten kelampahan palakrama. Semanten labetanipun para kadang Paduka ewadene Yai Prabu babar pisan boten ngrumaosi dumateng kesaenanipun para kadang kula Pandhawa. Siang pantaratri ciptanipun Yai Prabu namung badhe mitenah dhateng para kadang kula Pandhawa. Aduh Yai Prabu menika satunggiling lampah ingkang klintu Yai Prabu. Menika lepat. Yai Prabu, kula suwun keparenga Paduka rukun kalian kadang Paduka Pandhawa. Menapa Yai Prabu kawon kalian Keyong wonten dedongengan kancil balapan kalian Keyong. Sepinten to plajaring si Keyong kumawani menantang dateng kancil. Nanging gegandengan Keyong sami Keyongipun menika sami rukun. Ing mriku temah saged dipun tata tumataning Keyong ngambabar kemenangan saged ngawonaken dateng si kancil. Duh Yai Prabu, ing atasipun Keyong sami Keyong kemawon saged rukun kok menungsanipun mboten saged rukun menika menapa mboten lingsem Yai Prabu Duryudana. Yai, kaparenga Paduka narimah dhateng panduming Gusti kang ngakarya jagat. Awit manungsa ingkang tumitaun ngarep namung dremyang nglampahi dhateng wasesaning Gusti. Yai, kataing tiyang ingkang gesang menika kula pamekaken kados gamelan slendro pelok. Kados tungguling gongso. Sanadyan to mawarni-warni, benten-benten swantening gongso. Ananging gandeng penggarapipun dipun telatosi. Inggih manut iramaning gending, manut nuting gending kang wonten. Cengkokipun sae, wiletipun sae, memanesipun inggih mapan, temah angrangin semantenipun sekeca dipun mirengaken. Torta benten-benten penabuhipun, bonang, imbalanipun sampun beda kalian barung.
Lampahing barung sampun benteng kan lampahing gender. Makartining gender beda kaliyan swantening gambang. Yayi parandene dumawahe ngendon menika mangke menika sampun gong menika inggih sami. Larasipun sami. Swantenipun sami. Menika nelakaken nadyan to tiyang gesang menika beda-beda. Beda-beda makartinipun, beda-beda wujudipun, beda-beda pedamelanipun. Namung nek sampun dumawahi ngegong, benjang badhe ngempal dados tunggal. Ngempal dados tunggal. Menawi ngantos gambir sawit menika sedaya gong gangsal. Wonten ingkang mungel gong nenem. Sampun dipun catet kaliyan ingkang karya jagat. Dipun teliti. Menawi sampun rampung penabuhipun ing mriku lajeng sami nglempak. Nalika sami nabuh sampun dipun teliti kaliyan ingkang karya jagat medal malaikatipun. Oh, si menungsa iki tabuhane klerune nggon iki. Kudune arep nampa semene mung dadi semene. Iki jane sindenan iki mapane nggon iki gonge kudu iki. Kok digongke nggon kene? Iki mung arep entuk separo. Lan sak panunggilanipun. Ganjaranipun dipun terpaken kalian makartinipun piyambak-piyambak. Monggo pareng ngumuningane. Monggo. Wonten pesemon nang ning nunggung nadyan namung sak tembung nang ning nunggung nang tiyang gesang kedah tenang manahipun ingkang supados sampun ngantos klintu patraping tumindak menawi sampun tenang lajeng saged ngeningaken. Mboten wonten tiyang ngeningaken kok mboten tenang niku mboten wonten. Menawi mboten tenang mboten wening. Menawi sampun wening lajeng ing mriku ngertos gegununganing urip. Nung ing besok calone bakal mrana. Gong tibane ngegong sedaya sami ngempal wonten mriku. Enget dhumateng Gusti Kang Karya Jagat. Nang ning nunggung. Nadyan namung sak gongso menika mengku pralambang. Menika sami kalian wayang sekotak sak dalangipun. Kula namung nyaosi gegambaran mrih supados Kyai Prabu tansah nyukuri dhateng nikmating Gusti. Kula gambaraken kanthi pajar pisan. Cobi tuladaning wayang ingkang boten celak kalian dalangipun. Nadyan wayangipun menika ageng-ageng. Kados ta Buta Ratu, Buta Patih, Dasamuka. Menawi sisih mriku inggih Bayu sak panunggalanipun. Bathara Gana, Garu Langit. Ingkang dipun simping wonten pinggir menika. Nadyan wayang ageng-ageng ning gandeng boten celak kalian dalangipun. Apes mlebus namung kangge dolanan lari alit-alit. Namun digepiyoki lari alit-alit. Dipun bedholi dipun hoyak-hoyak. Nanging beda kalian wayang kang celak kalian dalangipun. Nadyan wayangipun alit kados to putren bayen kembar sanggeni menika wayang alit godo gamanan ning gandeng celak kalian dalangipun tetep dipun ayomi kawidadanipun wonten ing badhe damel dolanan dipun nilikaken kalian dalangipun menika dene penyimping menika malaikatipun
dalang menika pengawaning Gusti kang karya jagat. Menika namung pesemon lho Yayi. Namung pesemon. Nek wis rampung kabeh ya mlebu dadi sak kothak. Aja meri yen ana wong sing lagi dadi lakon. Yen sing lagi dadi lakon ora perlu dimerekke. Amargi menawi ngantos meri dhateng tiyang kang nembe kebejan. Tiyang ingkang nembe dipundamel lampahan. Waduh, Nyai. Namung sasar ingkang badhe tumindak. Namung keduwung ingkang badhe sumandang bab karana anggenipun tumindak ingkang kelintu kala wau. Mila Yai Prabu. Wekdal menika para kadang kula Pandhawa nembe dipun ayemi kaliyan Gusti. Kepara dipun celak ana Pandhawa menika Yai. Menawi Yai Prabu saged nulad dhateng para kadang kula Pandhawa, oh Yai Prabu kula pitados paduka badhe manggih rahayu selami-laminipun. Awit para kadang kula Pandhawa mung tansah ngenggani dhateng tumindakipun piyambak-piyambak. Cacahipun gangsal gadah kewajiban gangsal perkawis. Menika kadang kula Pandhawa buktinipun menapa? Mboten wonten manungsa ingkang tekun manembah dumateng Gusti kados Yai Prabu Puntadewa. Petitik saking anggenipun ngleksanani dhateng parintahing agami ingkang rinasuk kanthi tulus laras lurus kaliyan leres. Somalih Yai. Mboten wonten manungsa ingkang ajiwa luhur kados kadang kula Werkudara. Ingkang sampun nyalira dhateng jiwa kang manungsan luhur katitik saking tindak tandhipun sadinten-dinten tansah remen tetulung dhumateng tiyang kang nampi kacintrakan sarta sirik dhumateng tindak durjana juti kawimbuhan sumingkir saking kesukan dhateng sesukan laranganing agami suci. Mila mboten wonten kok Werkudara main menika mboten wonten. Mboten wonten kok Werkudara wuru sanggen-gen menika mboten wonten. Dene Yayi Janaka pados saged ngunangi piyambak. Tansah nengenaken dhateng kerukunaning bangsa lan bebrayanipun. Katitik remen memayu hayuning bebrayan. Ingkang boten bedak-bedakaken dhateng golongan, boten bedak-bedakaken suku, boten bedak-bedakaken dhateng kulit, boten bedak-bedakaken agami, lan inggil cendhaking budaya ugi boten dipun bentenaken. Sedaya dipun kanthi amangun karsa mbangun jiwa. Gumlaripun ambangun praja kanthi manunggalaken cepa rasa karsa lan karyanipun. So malih Yayi keparengan kadang kula Yayi Nakula ingkang sabarang tindak mung tansah dhedhasak rasa-rasean ingkang mekaten boten nate tumindak nilar teng jejering kasatyan luhur. Buktinipun menapa? Yayi Nakula ketingal anggenipun tansah nengenaken dhateng kabetahaning bebrayan ngiwakaken dhateng kabetahan pribadi. Turtawani ngangel ajrih dhateng bareng keng gampil. Mboten nate anggunggung diri. Wontenipun namung sarwa lugu netepi dhateng jejeging kewajiban. Saha keparengan ulad dhumateng keng rayipun Sedewa Yai. Anggenipun tansah sengsem dhateng jejeging adil kanthi dhedhasar leres. Ingkang nganjekipun namung tumuju dhateng ketentreman. Katentremaning bebrayan lair lan batosipun. Buktinipun menapa? Yayi Sadewa Taberitapa Brata ingkang wigatos ngulinaken gesang prasaja salaras kaliyan panggesanganing para kawula sak praja wewengkonipun. Menika Yai. Menawi dipun tingali ageng Astina tinimbang Amarta nanging kenging menapa?
Wibawanipun kok wibawa ngamarta tinimbang Astina. Karana nalendranipun ingkang kirang pangaribawa. Mboten namung ratunipun tok, nadyan para bebatan-bebatan Ngastina. Menika babar pisan mboten wonten ingkang pener Yai Prabu. Mila mboten moka. Mboten aneh. Menawi namung sarwa kisruh ingkang sumandang dhateng negari Ngastina. Pancenipun negari luhur, negari ageng. Nalika jaman tasih swargi Paman Prabu Pandhu, Ngastina menika mboten nate kok dipun ancap mengsah menika mboten nate. Nanging sareng lumuntur Yai Prabu Duryudana, lah menika saya ketingal risak tatananipun. Amargi paduka ingkang sampun kaloka, nalendra ingkang ngadigang ngadiguna, ngendhelaken dhateng panguwaos paduka. Dasare sing padha sabiyantu marang Yai Prabu ugi kesinungan watak angkara lah menika saya risak Yai Prabu. Buktinipun menapa? Pancenipun mriki menika jangkep. Ratune ana, pendhitane ana, narepatine ana, patihe ana. Nanging babar pisan boten wonten katentreman ingkang sumandang wonten ing mriki. Karana sing pendhita ya ora nggoni kapandhitane. Sing narepati ora nggone kasenopatene, sing patih ya mung bojong klimi sing lambe mblendhuke wetenge dhewe. Mila selaminipun mboten ati tentrem. Cobi Begawan Durna kula maos sejarahipun. Oh, mangke rumiyin. Nika pun diloleni penemban. Nggih. Begawan Durna menika menawi kula manah dados pendhita menika pendhita sengkan. Dereng wancinipun mateng dipun unduh. Dipun dhahar mboten neca, dipun imbu keladuk malah bosok. Lho lek kok sik to. Nggih. Kula matur Begawan Durna derajatipun sengkan. Buktinipun menapa? Keparenga maos saking sejarah wiwitipun nalika piyambakipun medal saking ngatas angin. Didadekke ratu karo wong tuane ora gelem, ditari rabi ora gelem, malah kepara lunga. Ora gelem nampa pitutur becik. Kesah saking ngatas angin. Kepalang Bengawan. Sampun, sampun. Kosik to. Iki ben telesih sisan. Lole, engko nek lole sakarepmu iki urung mrancine lole. Kosek ya ben ditutuke sisan piye sejarahmu piye wan. Kabeh wis padha ngerti. Iki muter kaset lawas ning ngene iki. Ora ya genep-genep. Saka nolak pitutur becik ana tengahing dalan kewirangan. Mboten perlu kulaturaken malih. Nggih, matur nuwun semanten mawon sampun cekap. Nanging tasih wonten tunggalipun. Yai Begawan Durna pikantuk kamukten saka lima menika sah menapa mboten? Keparenga menggalih. Entuk pertapan saka lima kang ora timbul saka kringete dhewe. Buktinipun menapa? Nyeraya anake murid Pandhawa disraya nelukke Gandamana. Bondo marang Ratu Pencala. Gelem ngudari waton saka lima dimerdikake diwenehke Durna. Ing mriku lajeng Paman Prabu Durpada nglilakaken kamardikaning saka lima dhateng Begawan Durna. Nitik saking anggenipun pikantuk papan sampun boten resmi. Meres keringeting anake murite. Ngepenake nyang diri pribadi menapa guru sae menika. Linggih ngetengkrang obo karo murid ora mangan nek ora ana murid mara. Lho lek kok sik to. Menika. Lajeng piwucal menapa ingkang boten tegara saking Begawan Durna. Nalika jaman Werkudara ngupaya tirta pawitradi. Nyuwun trehan kaliyan Durna dipun ninggahaken dhateng Gunung Candramuka.
Kang sejatine kono ora ana. Dipun cemplungaken dhateng segara. Karana Durna sampun ketumpakan nafsu badhe mejahi Werkudara. Sampuna tulus lair batin jiwane Werkudara. Sampun pejah wonten ing segara nika semanten. Piwucaling Begawan Durna menika mboten wonten ingkang leres. Amargi sampun kondang pendhita sing sok demen nginggokake nyang wulangan. Nginggokke nyang tuntunan. Buktinipun menapa? Yen pancena sing bener kuwi la ilaha illallah yen Durna diwalik lole-lole. Benere hu Allah yen Durna diwalik hawala. Sampun genah menika sampun mujudaken satunggiling pendhita ingkang nginggokaken dhateng tuntunan. Saha makartinipun Begawan Durna menika mboten kenging dipun tulat. Buktinipun menapa? Isih kepengin numpak tumpakan sing becik, sing kepenak. Ing ngatasi pendhita wis tuwek ewadene anggrap rabi kepengin ngayunake perawan tur anak ratu. Marambah makaping Begawan Durna ngayunaken kalian wanita anak ratu. Ning nggih mboten ati kelampahan. Ewadene nekat mawon Begawan Durna menika. Lho, kok sik to? Menika awonipun Begawan Durna. Saenipun wonten pundi kula dereng ngertos babar pisan. Langkung-langkung menika ngajeng kula menika. Sang Hadipati Harya Sengkuni menika kula titeni wiwit rumiyin. Marambah ngapa-ngaping Dedher Wisa. Yen ora kira-kira cedhak karo awake mesti dielek-elek. Yen ora gelem nampa piwulange awake digethingi. Cobi to. Sengkuni menika. Nyang ndi ngumbar kawruh. Nyang ndi ngumbar swara. Kae nek ora ana aku masa dadiya. Sengkuni menika. Mung pawadan kepengin arep mutahake nyang kabisane ning gandeng dalan iki angel. Halajeng piyambakipun terus ngethingi dhateng tiang-tiang kala wau. Menika wataking Sengkuni. Sengkuni menika. En kepapat gelem makelaran karo anak-anake dhewe. Kok ana semene diakoke semene. Nek kowe mangkat kudu ibumu melu niku Sengkuni niku. Jiwanipun Sengkuni menika. Mila saya dangu yesipun tebi dhateng tiyang. Tiyang-tiyang ingkang tasih dipun cengkerem Sengkuni mesti dipun mengsahaken dhateng sinten kemawon. Sampun titen kula menika. Kula tasih kemutan. Yayi Janaka meh kemawon badhe seling surup kalian kula. Sabab kabondo kelebetan piwucalipun Sangkuni menika. Rahayunipun kok sak menika sampun enget. Dipun dukumba kadang sami kadang. Sangkuni menika. Lu ngadala buku genah. Kirgane semene gelem apa ora niku wis genah karo wani sing arep mikir. Mboten tetep nganggo sanggit. Arep kepengin di rungokke wong akeh kok dadak metu Sengkuni. Dioba semene gelem ora. Niku watake Sengkuni niku. Tapi ingkang sae ingkang pundi sak menika? Kula menika namung ngaturaken menapa wontenipun. Lah kok Yai Prabu badhe ndandosi kula, mulyakaken kula. Aduh, Yai Prabu mboten perlu. Kula ati menggalih paduka piyambak kemawon mboten perlu menggalih dumateng kula. Kula sampun wonten ingkang mikir. Ingkang mikir kula mboten namung tiyang setunggal, tiga ingkang mikir kula.
Jembawati Rukmini Setyabama menika ingkang tetep mikir dhateng kula. Dereng anak-anak kula, dereng sentana-sentana kula, dereng sanes-sanesipun. Lah menawi namung paduka kebadhe menggalih kula menika mawi mergi pundi? Kula ngertos kok Yai. Paduka nimbali kula supados kula kempah kaliyan para Kurawa. Namung mamrih supados kula benjang bertida ngiloni dhateng Kurawa. Wah, mboten kelampahan Yai. Mboten kelampahan. Malah kepara nekseni Yai. Sinten kemawon ingkang badhe ngraosi ageng badhe mejahi Pandhawa. Sanes sinten-sinten kresna tandhingipun. Kula ingkang boten lila. Awit Pandhawa kalian Kresna kreta jarang sakusinipun.